Terus nek gak sekolah ngene terus piye? He? Hayan. Nek gak sekolah ngene terus piye? Jajal. Dikon sekolah kok malah gak sekolah pengen melikur ngono lho. Aku nek gak tekok gurumu ra roh aku. Aku lo di WA gurumu yan. Tapi njaluk sekolah, di sekolahne kaya ngono. Terus piye? Ra duwe motor kon gawe sepeda motor. Nek wayahe sekolah jipuk. Engko mulai balik neh. Tapi nek dikai kepercayaan numpak sepeda motor mesti dolan-dolan ra karu-karuan lho. Mbok trail-trailne lho yan. Kayak susah aku arep ngomongi kowe iki. Kowe iki angel diomongi soalé. Terus piye? Jajal tak tekoni wis saiki. Di sekolahne malah ra mlebu. Di pondokne malah kaya ngono. Bingung aku. Mbokmu ngumbar kowe, diumbar karo mbokmu. Ayan. Sekolah tenang dek. Terus piye? Sekolahmu ke depan lho. Kok iso nang kono ta we? Sekolahmu ke depan iki piye? Bisa tak tekoni. Wis penak. Kowe diubah karo kowe tau dikirim mbokmu ora? Ya terus sekolah ngono terus aku roh yan we dikai duit luwe ngono mbok nggo tuku rokok. Kowe iki jek SMP. Kancamu lho bodhomu aku kabeh. Kowe pirang-pirang sasi ora wani rene aku roh kowe. Terus kowe arep dadi apa? Tak tekoni lho. Bisa tak tekoni kowe arep dadi apa? Pengen sekolah di sekolah nih. Wis ben iki njaluk sekolah SMA ora? Apa? Sekolah SMA ora wis ben iki. Manut to ngono lho ya, aku ki pengen iki manut. Waya sekolah-sekolah, waya apa ki jenenge numpak motor, batu numpak motor. Motor ning kene iki enek. Budal karek nganggo jipuk rene iki apa to kesele jipuk rene? Wong mlaku rek sak menit wis teko lho. Omah ya kacak 5 omah lho. Jadi krungu ora to nek diomongi? Dijipuk rene numpak motor rasa nunut kancamu. Ra ndek bensin njaluk nggone Mbak Ti engko tak duwiti. Kowe disangoni pira karo mbokmu? Bu cinta. Lah bumu sapa? Kowe duwe bu ora kok? Mboten sangoni. Ora tau dikirimi karo Tutik. Mboten. Tapi dikai mae. Nggih. Yo nek dikai mae yo wis. Ora usah gagas mbokmu kowe. Wis saiki tak pimpin nek kena nek ra kena yo wis. Waya budal sekolah dijipuk montore ning kene. Rasah nunut kancane. Terus kowe sekolah SMP kowe gak mlebu ning ndi paramu? Tak tekoni. Rene mlebu kok Piye? Tak tekoni tenan. Priyo. Kowe iki lho apa gak mlebu ngono maksudmu? Nyapa kok nangis? Nyapa? Nyapa? Mangan nek dipimpin iki manoto to lele. Kowe iki. Nyapa? Menang.
Manut to kowe iki aja gak mlebu ki nyapa sekolahmu. Kowe iki di sekolahane make delok nek golek dhuwit koyo ngono lho. Kok iso? Kowe kok malah gak sekolah piye? Wis njaluk dhuwit yo tak wehi. Manut to ngono lho Yan. Aku ki ya Allah Yan, bingung aku ngatur kowe Yan. Kowe iki wis gedhe ngono lho. Mbokmu kaya ngono. Pakmu kaya ngono. Manut ngono lho Yan. Kowe nek manut aku seneng ngopeni kowe. Tenan. Ora dadi wong umbar-umbaran. Kok kowe ora duwe sepeda motor. Kae lho Yan, sepeda motor nganggur. Budal rasa nunut kancane gawa. Kok iso ra mbok gawa nyapa? Tak tekoni. Tak tekoni nyapa? Nyapa? Sungkan. Kok iso sungkan ki pikiranmu piye? Ya Allah, lele banten kowe iki. Apa? Seneng ibumu, rasah gak ketek ibumu. Timbane kowe mlaku sapa? Bukmu utek gendeng kowe. Uteke wong edan kowe. Kak anake ora diapa-apane. Makane iki dolan rene, kowe pirang-pirang sasi ora rene nyapet nang ndi? Biasane kowe njaluk dhuwit aku. Kowe sing ngakon ra rene sapa? Mbokmu. Mbokmu ora tau ngwehi dhuwit, kowe rasa mbok gatek. Kowe iki wis gedhe Yan. Kowe iki wis arek SMA. Kowe kelas piro to saiki? Lah iya, dilungas SMA, aku tak sekolahke. Rasa gak mbokmu. Mbokmu nek apik digugu, nek elek rasa digugu. Kok aku lho yang dilapori gurumu, kowe ora mlebu 26 dina ning ndi ya, Jal? Kok nakal koyo ngono aku. Ya Allah, Yan. Kowe nek ora ndek buku, ora ndek ngomong aku. Kok iso koyo ngono iki? Meneng. Mikirnya apa? Ibumu mau stres, rasa berpikir. Pengen gak cacat. Lah iya makane manut aku kok. Makane kowe janji karo aku. Rungokne karo aku. Rungokne, adep rene. Kowe aja nakal. Kowe manut aku. Kowe nek manut aku tak kei apa njalukmu. Tapi nek kowe ora manut aku, nek kowe nakal ora tau mlebu sekolah, ora tau ngene. Kowe dikeki dhuwit ngerokok. Kowe urung wayahe ngerokok. Ngerti ya? Urung wayahe kowe ngerokok. Rokokmu kuwi besok nek wis bisa kerja. Aku ki lho pengen kowe tak dadekne tentara Yan. Tenan. Lah terus nek kowe ngerokok awit SMP. Terus kan dadi apa? Jajal tak tekoni kowe saiki. Apa ya arep klebu nek kowe koyo ngono. Kowe pengen ora dadi tentara? Lah iya lha terus nek ngerokok terus piye? Saurane ora dadi tentara dadi wong sing apik. Aku ngingeti kowe ya, Yan. Nelongso aku, Yan. Kowe gak koyo kanca-kancamu. Tenan. Aku dilapori gurumu, pian ngene, kene ngene. Kowe janji ora karo aku? Janji kowe kudu berubah aja ngono kowe. Kowe nek isuk rene dijipuk sepeda motor kontake nemplek kae, ora tau tak jipuk. Saeneke dhisik sepeda motore. Kayak sepeda motor Vario kae ya apik, ora sepeda motor elek ya an kae. Dienggo mlaku ya kenek. Dijipuk rene isuk. Engko bar mulai sekolah balik neh, sesuk neh ngono. Kok malah nganu kancane. Kowe iki tak goleki lho, tak tekokne Triul. Kowe ora tau nang nggonku nyapa. Kok iso? Kowe nek dikeki dhuwit iki kudu dipercaya. Nek dipercaya dikeki dhuwit kok malah mbok tuku rokok, mbok kira aku ora roh aku. Kok terus bar kowe ora tau mara ning nggonku.
Wis rene mbokmu piye? Gak oleh rene ya wis. Gak usah mbok gatek. Engko nek diteleponen mbokmu, rasa mbok gatek. Wis meneng. Sok ben melaku. Engko nek bodo tak tukari lambi. Nyentron dodolan. Senenge. Kowe manut aku lho ya. Kowe nek manut bukmu ora entuk apa-apa kowe. Ya ndak lugu-lugu kene lho. Ngapain sih po? Dolan-dolan ning kene. Mas Trio ambek dino rene kok. Sing aku. Alah, banget tenan aku. Sakne ponakanku ya Allah. Ya Allah, Mbak. Lagi apa, Mbak? Masak. Oke, lagi masak, guys. Ya aku mau kerja piye lho, Mbak? Sentimen gak rasa yo ngono iki. Masak apa toh? Anjangan asem. Udah nasu, guys. Nyambel teri. Ini jajal ini gak nelongso. Iya, ya anu. Ya Allah, Mbak. Aku ponakanku ngesakne lho, Mbak. Gak koyo bature liyane lho, tekonono. Lha piye? Rene ra oleh lho. Ya maksudnya ngene lho, pemanu gak lah wis colongan. Aku ki wis bolak-balik ki ya ngono, Mbak. Macam kali tak rene ngene. Terus piye ngono lho. Mbok pontuane nek nyukupi wontone ra nyukupi lho, Mbak. Kayak uteke piye ngono. Aku teng wongso gitu ya, Mas. Oh. Besok nek gede ben pinter, gede. Nek perkara pinter golek dhuwit ora ane wi karep bocah itu ya. Mate awake dhewe kan ya berusaha awake siji urip lho. Duwe pikiran. Nek sekolah pinter kan bomboh ya. Lah wong kon sekolah pinter, montor ora diwehi apa sangu ora dikirim apa ora diwe. Kuwi piye maksude nalare lho, tak tekoni buku ora apa ora ditukokne buku wis jajal piye. Pontoane teke lho aku ya Allah astagfirullah. Kayak iso mikir aku, Mbak. Kurang kan? Jane Mas Matok. Kurang pira, Mbak? Kurang. Aku. Oh, tapi wis gak diutang sapa-sapa, Mas. Kayak utang sapa? Iki kare iki duit 200 mung. Yo kare ning aku. So tenang. Pira? Ya dikosek ya. Oh ya. Tambah sik. Poso-poso gara wong mewek ae. Lah aku di WA gurune, Mbak. Gak mlebu nek. Heeh, gak mlebu nek pengen 26 wisan. Piye wis, jajal. Tak tekoni jere rek kamu nyapa, lah kok malah dhek nangis to. Aku jawab iki ponakanku ya Allah. Ya model iki sekolah lho sean. Lah iya Mbak, nek contoh ngono ki maksudnya pian barang ki wong kan dablek to, Mbak. Ngono lho maksud ki ya Allah. Tak kon sing manut, ngene aku ki ngono lho. Aku nek bocah manut ki seneng. Mbok njaluk apa to tak turuti, tenan. Penting nek sekolah sik. Mesti ngene iki lho sok ben SMA. Ngono ki jajal. Uteke wong tuane Jawa ora jenenge. Yo, berarti kok kayak duit. Iki ono tiga itu. Oh, iya bener. Engko ana ya, engko dimaki ya. Engko aku arep moro ning SMA kok. Sampai. Mas SMA to? Heeh. Ya berarti barengan Repa. Ya arep SMA to. Kita ya barengan Repa. Jenenge bocah sak nakal-nakale bocah ya kena diomongi to ya. Ngono lho iki. Ngono guys aku tak sumpek aku ndesu. Laundryanane mi aku jadi sitok anu. Iya. Lo sayur asem ki. Sayur asem. Cuma tukane tempe-tempe ngono. Lah wis ana wis tak tukokne kok. Wis. Yo sayur. Aku rong tuku. Sayur asem karek gawe es tok, Mbak. Bener sijine aku. Sayur asem. Loh. Sayur asem iki mau apa, Mbak? Dong telo rambak. Dong telo kacang, rambak, ganteng. kacang ganteng. Terus Wes. Kanan dulu. oke. Oke. Iki kadang dulu to, Mbak, iki. Ya. Oh, gak apa-apa.
Oke. Aku ana sing misal kertas tak kayak misal sian. Di. Yes, Ben, Mbak. Aku lah ngomong tak kon nganu sithik tok ae penting enek sing kulkas kon enek tamu kan gak nganu ngono lho. Nenek teh pucuke kabeh. Oh iya wis gak apa-apa. Wis tau karek kowe wis penakmu piye ngono. Tak kira wakeh wong akeh. Gak. Kan yang dhuwur ngusus tamu to Mbak timbangan engko goleki sampean kon gek wedang wegah ku. Penting jangan langsung diplung plung plung plung. Heeh, aman. Terus guys, Mbok. Oke. Segone ya wis arep mateng. Iki sekarang nukokne krempet krempet tempe. Isi apa ta jaluk kono lho karek ngowae. Ya wis. Oh, lagi cek enek anu ki. Enek Ya engko gak pakai buah apa enggak? apa? Wong enggak. Enggak wis, heeh. Itu kok digorengan apa ngono wis. Jeneng wis tempe kripik. Iya tempe keripik iku lho apa? Apa milih-milih? Gorengan. Gorengan iki nek tuku. Lah sempolan ngene nang nek ora. Doyan ora? Dingi sempolan kok. Dingi sempolan. Heeh. Ganti coba. Wis. Sate tahu ya anu. Iya. Sate tahu ya gak apa-apa, Mbak. Pesen sik tapi. Lah iya. Tapi neng kono ya. Ya wis gampang wis karya. Wis oke, makasih sing menonton, guys. Aku tak ringkes-ringkes, tak toto-toto dulu. Oke. Apa? Gak apa-apa wong ya trah padha posone kok.